Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rudi Sabulidi di sini. Saya doakan agar kita semua selalu diberikan kesehatan dan keberkahan. Untuk yang sedang sakit, semoga lekas diberikan kesembuhan, dan untuk yang masih sehat, semoga kita semua tetap dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Saiki apa penjajal nganggo basa Jawa yo. Sing urung paham yo belajar basa Jawa ben ngerti. Oh no. Guyon yo cah, yo ben sithik-sithik ngerti basa Jawa ngono lho. Iki aku lagi ning Cepu iki, iki biyen iki ning kene iki tugu iki telon Ketapang iki ana tugu ngene ngono saiki dadi cagake lampu tok iki. Iki aku pening Blungon iki guys, ning Blungon desa tengah alas iku desaku dhewe. Iki teko belokan iki aku ape lewat ndi nek ngarani lewat pasar sore iki nggo. Jadi aku lewat plaza sik iki kok Cepu, mau ke Wetan kok Padangan. Iki nek teko telon pojokan plaza iku aku belok ngiri. Lah mbiyen iki nek gak salah iku jare makku iku iki mbiyen iki jenenge pasar Kawak mbiyen. Saiki jarene plaza ngono, plaza Cepu. Iki ngulon arah ngulon terus iki engko sampai teko perapatan Bang Jongko nok Jalan Pemuda iku sak ngulon maneh ya. Iki nek bengi rame pol iki guys. Iki akeh wong dodolan tenda-tenda nek bengi iku. Nek sing kaliran bengi-bengi somoro rene woi. Los. Nah, iki mau perapatane ora kesuwen guys, sepurane ya iki wis teko kulon wis arah Jalan Pemuda iki wis an Jalan Pemuda iki. Ning kene iki ya rame iki nek bengi akeh angkringan daerah kene iki. Cah nom-nomi biasane do nongkrong ning kene iki. Tapi nek jaman kumbian iki urung ana angkringan, ning Cepu iku urung ana. Jaman kumbian iku kan asura enak. Saiki wakeh bakul angkringan bakaran iki jan-jan. Biyen iki aku nek ning Cepu ku nongkronge paling yo ning taman kuwi ngopi, taman Seribu Lampu iku. Ah, kanan kuwi ana tugu minyak iku. Tugu minyak. Cepu jarene kota minyak kok. Terus iki ana pom bensin iki biyen yo pas nom-noman ku biyen yo urung ana, saiki ana, saiki anyar. Hati-hati nek nyebrang ku soalnya dalane anjor. Iki wis teko Wonorejo iki, guys. Iki ning kiri jalan iki ana mie ayam sing ruwame ne pol laris tenan. Antri-antri sampai. Tapi jenenge mbok apa mie ayam iki? Sing ngerti coba komen ning ngisor ya. Iki searah ngulon terus ya, nek apa ning Bluro barang lewat kene ya iso. Jadi engko ning kulon iki engko ana ning arep ana pertigaan biyen, pertigaan. Ku nek ngiri ketemune ning bypass. Lah iki lho guys, biyen pertigaan saiki dadi perempatan soalnya sing kanan mau iku ketoke arah perumahan ketoke. Dadi ini perempatan, biyen pertigaan iku. Nek sing ngiri ku engko mau arah terminal bypass. Nek ngulon rene iki engko arah Bluro. Arah pasar sore iki lurus terus. Jangkrik tahun piro iki 2023 iki sik ana. Apa nek ngarani? Aku jaman ku mbiyen sekolah iku nek numpak ngono iki kol. Kol iku angkutan antar kecamatan ini iki lho. Nek ngarani kol. Numpak kol ngono. Ana sing ngomong kol pindang. Padahal nek gak salah iku mbiyen iku mobile iku jenenge Isuzu. Jadi nek ditekoki numpak apa mau numpak Isuzu ngono. No. Impossible. Lah iku ono nek ning nggon kuwi jenenge ndek kae iki tepak iki. Tapi saiki wong-wong nek ngarani pickup ngono. Biyen iki ya tepak. Truk tepak, mobil tepak ngono kuwi. Koncoku nek tak omongi tepak ngono kuwi yang guyu kok. Lah jarene iki tepak iku ada petelot, ada pulpen kuwi tepak. Apa nek ning nggonku jenenge krepyak ta ngono. Dulu dulu dulu. Indah Jaya tak kira Jaya Utama iku bis endi iku? Indah Jaya apa kembarane Jaya Utama apa ya? Teko Purwodadi kono iku. Nek Jaya Utama kan Surabaya Purwodadi. Iki teko sambung kendikan pasar iki, daerah pasar. Mbah saiki pasare rodok sepi ketok enek. Iki padahal esuk iki aku budal iki. Nah iki jembatan merah, jembatan pojok watu nek kanan iku pojok watu, jembatan apa nek ngaran iku jembatan kendilan apa jembatan di lo sing ngerti coba tolong kandani aku ya. Terus ning kanan jalan iki ana pom bensin sambung guys,
aku dadi kelingan biyen tuku bensin nganggo pulsa jangkrik. Legendary. Iki saiki wis sampe teko papatan iki, papatan sing kanan arah Ledok, sing ngiri arah Jenu nek gak salah. Iki lurus saya, guys. Lurus ngulon arah Bluro. Samping kiri engko ana SMP Sambong iki. SMP 1 nek gak salah ya. Lurus saya iki dalane wis saiki mulus iki. Ombo ya cukup lumayan ombo lah daripada mbiyen ngono. Dalane ya wis apa aspal iki aspal atos ora kok mbiyen aspal gampang amblek nek dilewati truk ngono. Saiki wis bocor-coran pura ya iki koyo gak cor-coran ya nek iki. Lah iku SMP-ne mau ya. Iki ngulon sik ae terus isih. Engko bariku ono kaya apa gawe ngolah kericak, gawe kericak iki lho watu-watu iki. Sing dipecahi dadi cilik-cilik iki lho. Aku nek gak salah iki ya. Bruh. Bener pura ya? Apa pabrik apa iku ya? Gak ro aku, coba kandeni aku ya. Aku suwi ora lewat kene sampe soalnya. Terus ning kanan iku lho nek gak salah gue kericak lah sing kiri kuwi gawe timbangan jembatan timbang. Ah, sorry guys, iku mang nek ngiri mau iso lewat kono lewat Blimbing Sawur iku mau sing ana Kampung Samin iku mau. Asline lewat kono iso ketembuse Klangkrang. Tapi koyoke dalane iso watu-watu makadaman ngono lho mbiyen. Mbo nek saiki yo aku yo urung lewat kono, makane aku daripada ragu mending lewat kene wae. Biasane iki aku nek apa ning Blungun iki yo tekok wong omase tekok wong Blungun. Saya ngapain dalane lewat ndi soalnya apa meneh nek ngene iki wis musim mudan ngene iki was angel golek dalan ning Blungun niku apa meneh lewat Ngobo kono nek sing Komblora wis to impossible. Lah iki ana bubrosot iki, bubrosot iki mbiyen iki ana rile, saiki rile ilang. Rile mbuh ning ndi dipangan Grawono menawa iku mbiyen ana rile, dadi nek truk sing muatane dhuwur-dhuwur kedhuwur ngene kuwi mesti nyantol kono. Tapi saiki sik rame. Akeh wong dodolan, wong istirahat sing perjalanan ado biasane dolaran ning kono. Aku mbiyen tau bocor juga ban gue iku ning kono. Gue sepeda motor bengi-bengi, bane bocor. Oh no. Lah iki wis teko telon arah Pasar Sore guys, iki belok ngiri. Engko nek lurus terus arah Cabak. Nah, iki lho dalane iki wis mlebu alas-alas iki, alas-alas area KPH Pasar Sore nek gak salah. Iki dalane iki saiki wis walus iki, meskipun cilik tapi iso mempersingkat perjalanan lah, tambah cepet. Kerja bagus. Nek mbiyen dalane walah aspale dong lotok kabeh. Seremuk mbiyen jaman mbiyen iku. Jaman saiki wis penak iki mulus-lulus. Iki tinggal sepedaan ono suwegri guys. Aku wis tau sepedaan kok kene sampai Komblungun lah, Komblungun sampai teko Padangan iku wis tau karo anak-anakku, wis tau aku. Sepeda ontel lho ya, mbok kira sepeda motor. Iki nek bengi jan puweteng tenan iki, soalnya ora ana penerangan lampu jalan iku gak ono. Puweteng dedet iki tengah alas. Les pokoke ning kene iki, tapi nek esuk-esuk ini iku wah udarane seger tenan, wadem, pemandangannya sejuk tenan. Aku nek metu ning cepu terus mulai bengi ngono kadang yo ketir-ketir, kadang sepeda motor dhewean ngono kuwi. Tapi jenenge pengen mulih ning omah yo tetep di tatak-tatak no atine lah pokoke. Legendary. Nah, ning arep iki wis sampe teko anu apa? Ngaren TPK, TPK Pasar Sore iku lho. Lah iki do ngusungi kayu truk-truke anu do amat kayu. Biyen iki wakeh truk-truk ning kene ya jejer-jejer ngono kayune wakeh. Saiki kayune yo ngene iki lah karek sithik. Mungkin wis alase yo isek nom-nom jatine mungkin yo. Dadi urung dipanen. Biyen wakeh iki tumpukan kayu-kayu tok iki wakeh tenan. Rame sing dodolan barang iki yo rame ning kene iki. Saiki warunge karek piro tok ngono nek diitung 3 apa 2. Yo iki sing jenenge TPK Pasar Sore, guys. Pasar Sore ning kono mau iku ndek kae ana palangan ana ana portale. Saiki gak ana. Iki ana warung iki. Warunge yo sampe saiki iso ana iki. Biyen niku ning kono yo ana
saurunge kuwi yo ono. Saiki ketoke mbuh karep pira ning kono marmu. Wis mare yo wis rada sepi yo ning kene iki. Wong-wonge iki paling yo wis do apa nek arek do merantau padha pindah ning kota menawa. Lah kaya ono mbok dhe lagi ngarit kae. Ning kene yo aktivitas sing wong kene iki yo ngono kuwi ngarit, ngalas, golek rencek, golek rempuyang, macam-macam aktivitasnya. Jian tenan sewajuk tenan iki. Wite yo. Mbok ket biyen koyo sak mene ae wite iki ra gede-gede. Kenapa yo? Nah, iki wis sampe teko telon, guys. Teko telon nek ngiri ku ning arah Mengeng. Desa Temengeng nek lurus arah Gubuk Payung. Biyen iku tempat wisata, ana bule-bule ini barang lah. Loko biyen iku ya mlebu ning Gubuk Payung kono iku biyen ana loko sing real ning gone. Endi mau? Brobrosot mau lho lah tembusin ku iso teko KPH Cepu. KPH Cepu, KPH Cepu kono iku. Iki dalane ya wis lumayan apik ya aspalan lewat Mengeng iki aku. Kerja bagus. Mengeng iku isih melok Kecamatan Sambung ya guys ya. Jadi iki engko yo aku sekaligus melewati 3 kecamatan iki engko. Wow. Lah iki wis mulai masuk kampung-kampunge desa Mengeng guys. Omah-omahe yo ngene iki, nek omah-omah wong Bluro iki mesti ngene iki ning desa iki ngene iki mesti. Omahe kayu, bentuke yo mirip kabeh ngono kuwi. Legendary. Omah kayu nek kene wakeh tenan, nek golek omah kayu gedhe-gedhe ngono iki papan-papan ngene iki wakeh tunggale. Iki dalane wis ning desa tapi dalane wis apik iki wis aspalan iki. Iki aku ora ngapusi. Iki tenanan lho guys yo. Aku pokoknya engko nglewati 3 kecamatan dalam waktu kurang lebih 15 menit lah yo. 15 menit atau 10 menit. Iki dalane wis aspalan guys. Nah, iki wis mulai rusak iki. Apa pedot ning kene aspal iki entek ning kene iki yo. Iki wis ceklongan 1000. Wis ngene iki ambien yo dalane ngene iki asline, tapi yo wis dibangun wis lumayan apik lah. Kerja bagus. Ana kemajuan sithik, tapi aku yo ngenteni pirang puluh-puluh tahun ngenteni pembangunan kaya ngono kuwi. Nah, jaman ku yo dalane ngene iki kabeh ngono. Ora ono aspal, aspal paling aspal bekas jaman londo menawa nglotok kabeh. Nah, ngene iki dalane guys yo. Bisa ning Mengeng iki. Lah iki teko SD Mengeng iki ana Balai Desa. Pokoke lurus terus saya ngentutno dalan sing aspalan iki guys. Lah iki ning kene iki HP ku wis gak ana sinyal iki guys. Impossible. Wis mbo iki pokoke nek ning Blungu niku ya wis ngono kuwi. Ora ana sinyal iku ya wis biasa aku ket mbiyen iku ya ngono kuwi wisan. Nek pengen golek sinyal ono kae leleran apa golek panggur sing dhuwur ning genengan ngono kae. Iki dalane ngene iki. Yo iki koyoke urung didandani lah. Iki sak aspal kawak ketoke nek ndek mau kan iso anyer no. Oh, dalane ngene iki. Ono elek yo sithik-sithik ngene tok. Ora elek kabeh ngono enggak. Yo wis lumayan lah daripada mbiyen ngono ku. Mbiyen yo wis wangel tenan milih dalan iku. Apa lewat Gubuk Payung ya metel-metel. Biyen iku lewate Kedung Tuban kono. Lah engko bali aku paling ngempe lewat Kedung Tuban. Ya saiki lewat Mengeng. Iki dalane wis ape teko nggone Klangkrang. Wong kene iki ketoke do nandur jagung kabeh, guys. Yo soale paling penak nandure iki jarene jagung luwih cepet panene juga. Apa biayane nggo nandur iku perawatane barang iki gak larang jarene luwih penak nandur jagung. Mangkane yo do nandur jagung kabeh kebanyakan wong-wong kene iki. Ya suasana kampunge kaya ngene iki, guys. Jenenge kampung tengah alas yo ngene iki. Wis terbiasa karo keadaan apa sepi, gak ono bako lewat, gak ono apa nih arah nih motor lewat. Suasana ini, suasana ini
tenang ngono lho. Damai gak kemrungsung wang-wang suara mobil, suara truk, suara mbuh lah. Ngono. Ya ternyata sih aduh kelangkrang ya tak kira wis ape nyedhaki kelangkrang ki mau guys. Saya urung perbatasan iki. Iki saya arah ndi yo? Mojok ngulon apa piye yo? Kidul ngulon apa ning ndi iki yo? Saya ning Temenggeng iki. Tapi guys ape menuju perbatasan ning arah Kelangkrang ngono lho. Jadi nek Kelangkrang iku meloke kecamatane Kedung Tuban, guys. Sedangkan Temenggeng iki melok sambung ngono lho. Dadi iki wis ape mlebu ning kecamatan Kedung Tuban iki wis perbatasan yo. Wis mlebu Desa Galuk. Iku ana kandang pitik. Lah iku lewate kene engko mau nek sing kampung Samin di Blimbing Sawur iku lewat kono mau. Tapi dalane ketoke makadaman nek teko kene mbuh nek teko kono wis cor-coran karo. Iki wis teko Kelangkrang. Kelangkrang iku Desa Galuk. Nek salah turung benerno yo, engko tulis ning kolom komentar benerno aku nek salah. Iki meloke kecamatan Kedung Tuban. Berarti wis dua kecamatan ya wisan. Mau kan teko Temenggeng kan kecamatan Sambong. Lah saiki wis teko Galuk. Sedangkan Blungun iku meloke kecamatan Jepon, guys. Dadi lak bener. Engko nglewati 3 kecamatan dalam waktu 15 menitan tok wis. Wong cepet tok. Lah piye wong perbatasan cah. Blungun iku perbatasan antara Sambong karo jadi mau Kedung Tuban nek kidul ku Kedung Tuban lah etane ku Sambong ngono lho critane iku. Iki teko belokan iki tikungan tajam iki hati-hati guys ning kene iki wah jan kok nek wong numpak motor banter ngono ya bahaya tenan iki. Lah iki teko jembatan Kelangkrang iki mbiyen yo cewilik jembatane saiki yo wis iso gawe nyimpangi sepeda motor ngono iso lah saiki. Kerja bagus. Iki wis cor-coran guys iki dalane iki. Dalan Kelangkrang Galuk iku pokoke dalane wis cor-coran. Roto-roto cor-coran wisan. Wis ora ana dalan elek lah nek daerah Galuk iku. Nek jarene wong-wong iku soalnya ning kono iku ana wong DPR ngono kok critane. Dadi ana wong DPR iki sing omahe Galuk. Ya ana untunge juga to duwe dekengan kaya ngono kuwi. Kerja bagus. Nah, iki simpangan ngene iki ya rada ati-ati soalnya ya memang dalan desa ya dalane rada sempit rae. Pinggir-pinggir iki rada jeru, langsung tegal sawah iki. Neng nek dinggo apa? Ijenan ngene iki ya los ae gampang. Oh, simpangan karo montor iki ya rada mepet minggir. Tapi dalan iki wis jos tenan iki, guys. Dalane cor-coran iki padahal dalan desa lho. Tapi yo dalan desa sing menghubungkan kecamatan juga ngono lho. Iki nek ape wong-wong kene iki nek ape ning Sambung iki jelas lewat kene. Ape ning Cepu ngono kuwi mestine lewat kene mestine. Kan iso ae lewat enggak apa Kedung Tuban sing kidul kono. Galuk kan melok Kedung Tuban ya. Pengen Cepu mungkin lewat kidul Kedung Tuban kono ya iso, tapi ketoke luwih penak lewat kene. Ini wis cor-coran kok tembuse langsung Sambong, Sambong Cepu wis sang. Nah, iki yo iso alas-alas ngene iki. Ning alase yo jatine cilik-cilik ngono kuwi. Nggo nok portale iku, guys. Ning kono kuwi. Guys mulai masuk kampung-kampung sing rodok rame iki guys ning Kelangkrang iki. Wis akeh baliho-baliho kampanye-kampanye ngono iki. Saiki tren musime kampanye guys, rodok kampanye musime pemilu. Apa pemilu iki aku nggih video iki yo. Pemilu presiden, legislatif. Lah nek wis teko kene iki wis dilonggar sampe nglewati Desa Galuk ya guys yo. Lho, parkire nang kene iki lho. Ini kira rodok mepet rene. Set. Lah,
iki tikungane iki hati-hati ning kene iki. Rodok sempit iki dalane soalé. Wah, ning kampung yo wis mlaku alon-alon ngene wae. Ora usah ugal-ugalan. Ya dibuan dem wong kowe. Eh iki jembatan iki biyen yo sempit iki, jembatan kayu biyen iki. Saiki wis dadi jembatan beton. Iki lho, apa relinge pager-pagere jembatan iki lho dicat koyo kayu padahal iku yo beton asline. Cat koyo kayu ngono apik. Kerja bagus. Iki sekot telon galuk iki guys iki. Iki galuk lagi awak dhewe ambil kanan ya guys yo. Kanan iki engko arah Blungon. Nah, iki galuk iki sak melok Kedung Tuban, engko Blungon melok Jepon. Iki ning kene iki. Lah kowe gapurane wis ketok, selamat datang Desa Blungon. Iki teko Dukuh Kalimiri iki guys. Kalimiri iku Blungon sing paling kidul dhewe. Biyen gapura iku yo gak ono ngono kuwi, saiki nek dikek gapura barang. Ah, sorry kesuting guys. Sorry gak kesuting ku mau ana SD Kalimiri, SD Negeri 3 Blungon. SD 3 ngono iku. Melok ini Kalimiri, dadi SD niki ana 3 tok ning Blungon iku. Ana SD 1, SD 2, SD 3 ngono. Iki dalane rada munggah iki ya wis cor-coran iki dalane guys. Apik iki kampung. Dalan kampung iki. Tapi cor-coran iki ora sampe teko pol Blungon paling kulon kono enggak. Ya engko ana batase cor-coran iki. Ngono. Iki nek apik ning Jepon apa ning Blora ngono wong galuk iki mau paling ya lewate kene iki. Langsung tembuse nggone nglobo kono, nglobo melok jiken. Oh iya, aku mau salah ya, kurang lengkap nek ngandani. Jadi Blungon itu diapit ana Kecamatan Jepon, Kecamatan Jiken, Kecamatan Sambong, Kecamatan Kedung Tuban sing kidul ngono. Lah iki nek nganan iku ning kono ana madrasah mbiyen iku. Mbiyen ngaji kok kono iku aku mbiyen iku. Nek cilik iku. Lewate dalan iki padha ae montel ngono kae. Mulai bengi jam 09.00. Jam 09.00 apa jam piro mbiyen? Udale magrib-magrib ngono kuwi. Surup-surup. Bareng asar jam 5-an lah udale kita. Legendary. Nah, iki kok wis perbatasan Dukuh Botoh guys iki. Iku mau kan Kalimiri iki saiki wis mlebu Dukuh Botoh iki wisan. Ana masjid ning kono, masjid. Masjid apa musala ya? Masjid ketok e. Ning kono. Lah iki ning kene iki jenenge Pasar Pon. Jadi Pasar Pon itu bukae nek pas pasaran dinone pas pasarane pon ngono lho ceritane iku. Jadi nek dodolan serabi, sego pecel, sayuran. Nah iki pas jor-joran iki ini kan nek ngarani kidul kali iki guys. Soale ning kono ku ono jembatan iku ngisore ono kali. Nah iki sebelah kidule dadi nek ngarani kidul kali. Pasar Pon kidul kali. Iku ning kanan iku mau ono Mbak Ida dodolan gorengan, dodolan sempolan, dodolan es iku. Celuke ora nek uwonge setinggal ae. Nah iki jembatan iki. Jembatan Botoh iki jenenge. Kidul kali. Lah nek iki wis lewat kali jenenge lor kali. Iki secor-coran dalane guys. Iki ngarep iki ana telon, nek kanan iku arah Mentul, melek Mentul, belok kiri guys, iki arah Blungon, arah Dukuh Blungon, arah Balai Desa, lurus saya ning kene iki. Nah iki kanan jalan iki ana masjid. Nah kulone masjid iki ana SD Negeri 2 Blungon, SD Botoh iku, SD loro. Iki dilong kasus sampai teko Balai Desa nih guys, dalane ya wis lulus ngene iki mulus. Kumbien ana pandhe besi kumbien niku. Saiki mbuh isih diuripno apa ora iku. Sampinge Pak Warno iku. Nah, iki Balai Desa niku. Ana tulisane Blungon Mesra. Nah, iki gapurane. Masuk Desa Blungon. Kecamatan Jepon.
Blumen melok Jepun padahal yo cedak karo Jiken, cedak karo Sambung, cedak karo Gedung Tuban, tapi melu Jepun ngono lho. Iki sik mboto iki, guys. Iki lah nek kene iki nek gak salah wis melok Blumen sing mau sik mboto koyo ne. Nek salah tolong koreksi yo. Wah, aku iki suwi ora jalan rene soal iki. Jalane nek wis ngulon iki pavingan tok yo, ora cor. Wis gak ono sinyal ning iki guys, ning kene iki yo san. Oh no. Smartfren. Smartfren iki yo iso mesti iki ora full ngono gak iso kecepatane full ngono gak iso. Bra. Ya mentrip-mentrip ngono lah iso padha wae. Ini wis sampe nglewati jembatan guys. Tak sarana nek ape nglewati jembatan iki ngebelo sik nglaksono soalé ning kono iku engko angel mundure anjor-anjoran nek mobil kok kono kan ngono. Nek ape simpangan iku rada susah dalane iku lho. Anjloke lumayan jero. Ya wis guys, iki mau videone wis suwi lho iki ya. Oh no. Tapi wae ya pokoke dalane wis ngono kuwi lah. Bra. Pokoke aja lali subscribe, like, share yo. Lah iku SD Blumen siji guys. Nek seneng videone aku gawe basa Jawa ya komen yo, engko tak gaweno video basa Jawa maneh, mbuh temane apa engko dipikirne yo. Utawa nek duwe saran yo monggo ditulis ning kolom komentar. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.